Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Min karomin wa kullu tarfimi al-ghafari anhu ammi wasiku fil ghori was sidiku lam jarima wahum ya kulluna abil ghoiri min arimi maulaya salli wa salim daiman abadah Habibika khairil khalqi kullihim Donul khomama wa donul hatabuta ala khairil bariyati lam tajut wa lam tahum Donul khomama wa donul hatabuta ala khairil Tilam tan suswalam tahu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun para rawuh, para satresna budaya lan sedayanipun. Kawula minangka ingkang kadibah wakil saking keluarga agung seni Barong Sekar Budaya. Ingkang mijil saking Ngawen
telatah Bluru ngaturakan sugeng pepanggian, sugeng siang, sugeng wilujeng para tamu lan sedherekipun. Matur suwun sangat dening Bapak Sujito ingkang sampun kersa anembali seni barang Sekar Budaya. Mugi-mugi ingkang katetakaken enggal dipun paringi saras lir ing sami kala. Namun saderengipun pagelaran seni barong kawiwitan, semonggo kawula dherekaken meminta sih kanugrahaning Gusti mugi tansah pinaringan wilujeng lir ing sami kala. Wasana cekap semanten cemintan menek klopo mangan kupat jangan santem. Semanten piatur kawula menawi lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Ampun kesupen wonten pagelaran menika ingkang mirsani. Menapa menika sesuai kalih prokes. Nggih. Monggo samiyo ngagem masker. Wasana cekap semanten Sudiro Jaya ningrat lebir dening pangestuti. Mugi jaya salaminyo munggih seni barong Sekar Budaya.